Terima kasih.
ngetik ke aku nangis ngojo tiga karo anakku ii oa sing prasa
aku orang kekalah dosili koyong ini lelakanku pian koko Thank you.
dengan rasa duwe tangga kok tega nglakoni nganti saiki aku isih loro ati kasunyatan iki kromo ati nanging tinggal nono kape mau wis mati nadyan loro ing dodo aku kudu iso nopo semisal iki aku paring pangapura aja nganti dibaleni kasunyatan mungkin sok peleni maning isah wis ngalani nanti riko tenti kelo parga isun wisu royo wakasane riko isun tinggalan oh.
sojal sapura do Gusti tulung kula tiku yanto ngadepi cobane urip kang sanggo rasane sik sanggo isuk kadhe esok jalo sapura. Thank you.
yen miturut critane biyen mula sang dihayu saka langit pancen nyata putri Kadiri sing ayu merati dadi rebutan raja sewu nagara saka langit ngapun paring patokoyo rasa kinarawa nanging kerabi babana sapa bisa wujudake panuwune prasetya ingkang kala timono suwita bujangana seta mati pataragin gusti nata prabu kana sewadana kening cipta nyuwun pirsa mringsa srotone patapaya tuwuhake jaranan dadi budaya tembang wusraina tembang wusraina srengengene muncul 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 sunar sumamburan tembang wusraina tembang wusraina para para sedhep permana srengengene muncul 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 sunar molokan nyaru kuku sing dupa kaku melut anggap barang-kabar yang ngapa reksa anggap barang pinongko kasa saji risang bopo krengket gerak gerik ikan neten liat tanya buat ngaranti nimbo ane si teping sasopo sumur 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 ngerasa diri sang bopo sang pelanggan bopo jone sang kerma bojan suci ingkang bonara menuk sin saji ono so pucuk ing dupo anang ing jone ditambing pengestu poro kaki danyang di danyang ingkang bawang so sumur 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 ratus kebiar sekering kepati kepati sekering kepati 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 ingat popo popo wakas mami anak utuh aja katung kuluripe lan aja karo pring pepes dunya siang telu jendimu yen urip
inggih anto tidak utuh tumurih bereng kanan nara kiri dirok ngatio kongsi kata lupen iku aroning mas mode ito ono beboyo sumatio sak derengipun bakal manggih karaharja sampun kathah ingkang bukti sinten to ingkang sembrono mesti nampi ganjarane awit menika satya daton nuruti pitutak ora bini sapa anuruti rasa priyangga thank you.
sepine wangi iki. Aku nak
Putra. Biar nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku goleki saprene durung bisa nandang loro, moyo mangke
Sampai
Say on.